Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Ayo, pagi ini saya berada di kandangnya Pak Sanari bersama dua cucunya. Nah, kamu siapa namanya? Ria. Ini siapa? Nah, ini tengok sapi andalan Pak Sanari. Pripun kabare Pak Ri? Baik Tuhan. Dugi pun di mawon niki wau. Wis mandung rumput. Oh. Loh, jenengan mboten anu mereman ta niki wau? Mboten niku wau prei. Oh, prei. Merai ya jane. Duwike sik akeh. Nggih. Pak, niki di kandang niki sing paling lawas sing pundi, Pak? Niki babon ini. Oh, niki derek jenengan pun pinten tahun? Petang tahun. Petang tahun di sampean manak ping Kasih bisa. Loh, Mulai pedet cilik. oh, mulai pedet. Nggih. Di zaman mana tasik sepindah. Terus niki meteng malih. Dereng. Oh, dereng. Nah, lek niki Rongulan. iki gandengane sing damel nyambut damel Nggih. wingi. Nembe angsal. Oh, nembe angsal. Lah lek niki, Pak, Angsal kabeh. nembe angsal pisan. Loh, Pak, lah lek niki mpun saged didamel kan, Pak? Nggih, sabat menan. Lah niku nggih. Mpun Pun saged tapi dereng kalih menan. oh, Lek dereng nang halo. Tegal saged, lek nang sawah sik turu tau. Oh, niki angsale dugi putih, Pak. Dugi bapaan. Babakan. Nggih. Tapi angsal dugi babakan niku dereng saged. Dereng. Oh, berarti sagednya ndek jenengan Nggih. iki yo. Terus sampean kan pelatih. Nggih, niku pelatih. Kok wis penak ilang. Tapi niki mboten lek nek. Lek Tetep sing awet. niki, sing niki. Nggih. Ya rupane seneng. Lek niki rupane seneng soalnya pawane jam pawaan Pawaan. kerja niki. Luwes niki. Malah ngeten niki masuk jenis napa, Pak? Lek miturut Nah, jenengan. jenisnya blegon Jawi kebo niku. Oh, Blegon Jawi Kebo. Jadi pun turunan ketiga gitu. Loh, malah Alit niki anake pundi? Niku. Oh, anake niko. Kula kinten anake niki. Sini, Dok. Masuk ke situ lho. Masukin dulu. Itu lho ikut Dek Mbah kono, Dek Bapak kono. Dandangane bengi. Oh. Lek sampean kene. Enggak, wis ono. Lho, lek niki asale dugi. Tunggale Mas Yuri. Oh, dugi Kali. cowek mriku. Nggih sareng kali urin. Dhisik sampean. Dhisik pundi kali urin angsale? Dhisik niki napa kula mboten merap. Oh. Nek merape kula mendhet dugi bapaan niku. Oh, mendete dugi bapakan tapi asale dugi mriku. Niki sing angsal pinten, Pak? Lek regine ngoten Sing jenengan tumbas. kula niki mboten tumbas. Oh, Sing jersey nika beto ngidul. oh, Nah, niku ngoten. Barter, nggih, ijol. puter-puter. Oh, puter-puter. Wis golongane wong karo sampean ruwet. Mumet kayak bangkot susun. Mari no gini, no kono. Terakhir no pasar. Pak, lah lek niki masuke napa ampunan? Jawi Niki. napa niki? Niki blateran Blatera. lek ne singen Dura Gronjong. Lek saiki Suro Gronjong. Dura Oh, Dura Gronjong. tunggale sapi sono. Oh, ngoten. Lek terus mbak kula lho Nggih, kula semerat Saiki- sapi sono nggih. wis campur Oh. eten anune. Cuma lek sapi sono kan awake rada Nggih. dawa, Pak. Niki mbek nggih Nggih, malian. blateran. Nah, oh, soalnya blateran. Lek sing sapi sono asli kan lek di mriki gadane niki sinten niku? Muntari. Nggih. Nah, ini kan Niku. sapi sonoan niku. Oh, nggih wedok niku, Pak. Nggih, Nah, sing nggih. wedok. Oh, niki turunan dugi sono
Nggih. kecampur simental. Mental dadi mari campur brekon ya napa iki. Mbuh wis. Are- Sak karepe sing ngarani. Tapi jaler. Nggih. Nek niki mboten kebimbang ngajari no. Ampun kenging iki. Oh, apa saged? Nggih. Oh, nate diajari. Kula hari sampean mari ki nggo gawe sing cilik-cilik. Oh, nggih. Syuting. Cek lucu lah sing cilik kan gak ono, gede-gede tok. Nggih, niki gandeng niku ngono ta, Pak. Oh, nggih, nggih. Pak, Wis lek ngeten niki bakal saged ageng, Pak. saged. Lek perkiraan sampean niku, niki lak tasik doro ah. Nggih. Agenge niku saged ngluwi niki. Luwi niki. Oh, saged ngluwi nika. Lek sing niki tasik saged. Padahal men saged ageng niki. Oh, cipret aja nih Nggih. bodine. Oh. Cepluk. Ceplok. Jawi ranti lek singen. Oh, sing Tunggale dia sapi Jawi tapi mek Jawi ranti. sing diarani tiang-tiang Jawi ranti niku ceplok-ceplok niki tau. Nah, Pari, mboten kepingin jenengan kados niki digedhaken. Nggih. Terus kawin biasa ngoten. Anu lokalan. Heeh, kawin biasa. Karepe ngoten. Oh. Balek turune niku. Lek niki kali niki bakale koyo pabrik, Pak. Dadine nggih, bakale. Oh. Makanya sampean cedhakaken terus cek rukun. Cek rukun. Oh, mben lek wayah bebojo aja gak congkrang. Lho, lek mari jenengan niku asline pundi, Pak? Kula asline Batu Tororejo. Desa Torongrejo, Desane. dusune. Klerek napa tutup? Nggih anu. Tororejone dusune. Heeh. Kan Torongrejo niku lak desane, Mas. Desane. Lah dusune kan wonten kali. Nggih. Tutup. Rantanen Klerek. Nah, tutup ngukir klerek. Kalian anu Ngukir. ukir. Oh, mek kalih niku tok. Oh, jenengan klereke. Tororejone. Oh, Dek Torongrejone mriku. Nah, pala Sing- jenengan Dek mriki mulai tahun pinten sing? Waduh suping ya. Tapi mulai nyepeng sapi niku napa dugi mriko Dugi pun tutup. saged. Nggih. Oh. Sing tasik wonten namung kula ki ambek. Waktu niku. Wonten sing sampai sakniki. Mboten waktu jenengan dereng teng Karangkembangan Dek tutup Mriko mriko. kathah. Singen niku tasik kata Dek Nggih. mriko. Oh. Sing pun nyempeng ngeten niki namung kanjeng kula ki ambek. Dugi tutup niku. Dek mriko pun prai sedaya nggih Sedaya. tiyang-tiyang. Nah, Pak di daerah tutup niku singen jamane jenengan nem-neman niku sapi napa, Pak? Nggih sapi keling. Putih niko. Nggih, Heeh. anu duroan niku terus Duroan. sampean niku tunggale sing cilik sing kula damel niku. Nggih. Nah, tapi sing gede. Oh. Jenisnya sing gede. Model ngoten tapi sing gede, blater gede. Oh. Blater-blateran. Singen kuata, Pak. Rambon nggih kata. Rambon nggih kata. Nggih. Kebo mboten enten sing. Pun wonten. Oh. Paling wonten nggih rambon niku Zaman-zaman pindah mriki niku ndek mriko tasik wonten, Pak. sing kata. Oh. Yang mriki kula golongane Pak Usman. Golongane sinten niku? Genitri niku Pak Samo. Heeh. Lah kula jak borong niku Pak Kus, Oh. Cak Mul. Nggih, nggih. Per anu Temas. Oh, berarti Nggih. Pak terus info nih Pak Daseno lek temas Nah. tasik wonten. Pon Sakniki. kirahan nggih. Kula Pokopek niku daerah Pokopek niku. tasik menawi. Pokopek niku daerah temas ya. Sing tasik wonten kula enten info niku Rorombo. Malahan. Mboten nggih Pokopek Rorombo ngoten. Oh, niku tasik wonten tiyang brojo. Tasik. Oh. Terus Pak Daseno ngoten. Nggih. Soalnya Pak Daseno kan angsal dugi mriko. Tapi mboten enten sing tepang Pak Ri kali tiyang-tiyang mriko. Kula niku Temas sing tepang, sing Oh. Temas sing mriki genting. Genting lho, genting lah pun ajeng. Wing mirkan Klerek, Heeh. marino mrikine. Oh. Ae. Lek masih jenengan pun mboten nampa nggih. Nggih. Oh. Nah, ini Adik-adik kula nggih lampahi mesin sakniki. Nggih. Singen nggih lembu. nggih lembu tok.
Ini celengannya Pak Sanari. Ini celengan yang berupa sapi, tidak berupa celeng ya Pak Ri. Iya, nggih. Dari Pak Usman celeng-celeng. Celeng-celeng. Jenis siapa Pak niki? Lek ngeten niki ya. Iya, hewo. Bu, diarani limusin. Kok koyo iya. Nggih, tapi modele kaya napa niku? Belgian. Lah nggih Kok kok. arek ngoten. Heeh. Lah Belgian tak kok Iku kulese Pak. gak ngene. Bokonge niku koyo Lah, Belgian. Bokonge niku ngeten koyo Belgian, tapi ulese Apa? melok mbokne. Berarti sanes Belgian blue, Pak. Belgian cross Belgian red. red. Red kan abang, blue kan biru. Belgian red. Kula ya ala iso mbuh wis pokoke metu ngono wis penting oleh celengan jare Pak Gus. Ah, iya ta, Pak cocok. Usman. Cari Pak Usman penting celeng. Pak, kapan niki ajenge ditampilaken gandeng? Niki ya. Niki lho, niki kali niki. Oh niki. Oh, niki kali Nek niki. niku Nik- wonten kula. Niki Iya. kali pundi? Niki cilik-cilik tengah. Oh, niki kali niki. Oh, lek kali niki. Dereng Kali mantun. Oh, lek niki gandenge niko. Lek niki gandenge. Niki. Oh, ngoten. Tapi nang Tegal. Iya, iya. Kapan Pak rencana? Paling besing. Ya jane niku wau. Oh. Berhubung sukete akeh hempone ya wis budal ae. Oh. Benjing di Tegal Putih. Niku wau sing enten budule. Oh, niki kali niki. Waduh. Ya wis tak usahakan wis. Nggih. Nggih, Pari, matur nuwun. Nah, demikian sahabat Kanyawara, kali ini kita di kandang Pak Saneri dengan cipluk-cipluknya yang siap bertanding besok pagi. Semoga saya bisa ke sini besok pagi. Saya akhiri, Allahumma fiq ila wa mudhariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rahayu.